Iya, soalnya mati kok sik luar penggawe barong. Barongane kok iki. Pak lho Mbah Kong Pak En. Mbah Kong lho. Mbah Kong lho. Celuk Mbah Kong Pak En. Mbah En. Oh, telat menyeluk. Nyampe iki. Mbah Kong, Mbah Kong. Apa patahnya? Oh ya, tak parani. Kong celuk anak kecil. Ora tak celuk lagi. Aku Pak mburi ning mburi kono balik ning mburi kono. Nanti kembali. Ndak jaran sik apa ora? Ndak jaran sik kae apa ora? Kecil ngene wis. Yes. Wong dhuwur lah piye lek dhuwur. Ora usah dhuwur ketok ngono. Kita enggak Darak ketok terus piye? Madhep rana. Air SSS. Kalau kok Air SSSSS. Air iki sepenak ngono kok iki. Bah tok asli. Iki bisa. Keju lah.
Ketok. Kosek dihitung es. Apa nih? Barongane iku tinggi. Sing kok terus tinggi barongan kelok-kelok lah kae. Terus kelok tinggi. Kene. Adik iki lho kakak goleki lho, Dek. Oh gini kita. Heeh, wetok makane ndelok barong. Diikat mau njak nang kono. Nyapa to tutupi apane? Ra ketok kok. Ora aja tutupi ngono nyapa to ora nyapa-nyapa. Tuntas nih. Yo. Iya ta. Kakak sik njak anu balik nek es. Oke rene nah. Ya. Naik kono le. Naik kono kuwi lho. Kuwi lho pancikan lho. Naik kono kaki. Nah, dhuwur kan Marian. Bacaan. Jangan Yusuf. Ini lho Mbah Kong lho, cuman Mbah Kong kain. Mbah Kong lho. Enggak ketok. Ketok. Seurung anggek barongan. Wong awake kesek mak manual. Nam sego karo iwak. Ya ada buahnya nang kono. Ayo duduk-duduk kae. Kayak di pagar. Wes gitu. Juga itu kasih kau lain tuh lain. Itu dong. Kan masih banyak gini. Iya tak gendong kemana-mana. Yuk.
Nampak kita enak kono. Jauh kok tak tinggi dah. Jarang guys. Mas, ini mas dewe mas. Mas. Kon itu ya. Caranya kudu ya kira-kira. Sing gawe, ah, Nazil.